Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur pondoan pripun kabare? Sehat? Saya ditakoki kabar ya banjir ngono Mas apa? Sapa to sing muni banjir? Pripun kabare? Baik apa banjir? Oh, lah kupingmu ora normal kok, Pak. Napa? Lah wong kono muni baik kek banjir. Jajal delok kupingmu. Ada aku tabah. Wah, ya iki lho. Pirang-pirang tahun ora sowan ning gone pondoan. Bareng kowe sowan ning pondoan kupingmu jebule kok ora normal to, Pak. Kupinge sekolah. Rodok budek sithik saiki sampean Kok iso? lah nyatane kono muni baik kowe jawabmu krungumu banjir berarti kan kupingmu gangguan alias sampean budek. Kok iso? Ora percaya nek sampean budek? Ora percaya. Saiki tak takoni nek ancen sampean ra budek. Ya. Buktekno jenengmu sapa, Pak? Sing Islam apa sing biasa? Walah gayamu kok duwe jeneng dobel barang kowe. Oh, piye aku bar mondok mbok padon. Lho kowe iki bar mondok, Pak? Mondok. Mondok ning gone pondok endi, Pak? Gajah Kumpul. Oh. Sik ah, pondok kok gajah kumpul ki apa ana? Pondok pesantren GKP. Apa GKP? Gajah Kumpul perempuan. Ya wis aku percaya nek kowe tau mondok ra ketang ning gajah. Lah iya. Jare jenengmu Islam utawa ditambahi Islam. lah ya kowe kandha jenengmu Islam karo Sing biasa. saiki aku tak takon nek jenengmu sing Islam Habib Muhammad Bismillah Sendor Alhamdulillah. Bayu Habib Pak Rene tak kandhani kowe tek arep dadi Habib lah wong kowe krungu adane mbok arani karaoke kok ngaku Habib. Habib kok gak oleh. Habib berarti Habib sing kulino apa mukadimah ning gone pengajian akbar. Ngomong sapa? Lah ya Habib tunggale kiai kuwi to. Sing kandha sapa wong aku turutane gak apal kok. Lah kok jaremu Habib? Habib mandi ku tolong ibu. Alah iku habis mandi iku. Lah ya Habibe iku mandi. Iku jeneng Islam. Jeneng Islam Lah nek sing Jawa Riko. mosok Riko bentuke kaya bandeng. Riko kaya bandeng. Oh jeneng akeh. Lah tapi nyatane kowe ya budak. Kok budak iku? Ora percaya aku Dajali takon. tes. Oke. Jenengmu, Sendor. omahmu, Bluro Indonesia Jawa Tengah Kabupaten. anakmu pira? 3. Sing nomor 1 jenenge sapa? Muhammad Surokim Sukemi. Nomor 2 Hendrawan Sudarti. ana lho budak ora krungu. Cangkem iki ngomong apa, Cuk? Lho berarti kowe sing randungu, kowe sing budak. Berani aku ora patek percaya. Aku Jenengmu sapa? Sendor. Omahmu ndi? Bluro Indonesia Jawa Tengah Kabupaten. Anakmu pira? 3. Sing nomor 1 jenenge sapa? Muhammad Rokim Sukemi. Anu sanana. Lho ora krungu. Ngono diarani budak ora trima to Pak kowe? Mas ya kowe lah ya ora ngarah dungu. Ora iso nek aku tetep normal. Usia masih muda iku pasti tetep normal. Tenan? Tenan. Jenengmu sapa? Kim. Lah iya, wis denger ngono kok takon. Bocah edan, kowe iki tak takoki kaya aku mung mbok takoki piye jajal. Jenengmu sapa? Iki lho diceluk mbokmu. Pripun, Mak? Madiun Ngawi. Mat. Kok tak sawer ya. Nggih, Mak. Kowe mau parfum apa ambune kok remason tok? Ke bar masuk angin kerokan apa piye? Andeng-andenge ning gone irung. Ning gone irung. Andeng-andeng ning dhuwur irung. Nek dipandeng njaluk diambung. Ubur-ubur ikan lele mau dong, Le. Alah kok iso. Disawer 50.000 mengko njaluk lagu kok arep disawer meneh. Aku yo disawer, Mas. Lah saiki bacotke
Takonmu mau piye lho iki malah disawer jeruk. Ajile. Aku nek mangan Matur jeruk. nuwun. Aku nek mangan jeruk malah mbayangno ngeprok ndasku dhewe. Ora ngono Pak, sampean iki jane nyemu dagelan WM apa piye? Kok yo ngerti nek sirahe bapakku padha karo jeruk lho. Iso padha ya, Pak. Ubur-ubur ikan lele, makasih ya, Le. Iso kaya jeruk nek iku jek apik bunder lha iki iso gace. Lah iya kok iso. Ya engko pamundutane diaturi. Wes delok kono sik. Ya kene kowe. Ah. Heh, blangkonem sitake kene lho. Wes ke arep takon apa? Ning kono ndor. Kowe arep takon apa? Jenengem sapa, Kim? Lho lah iya kowe denger kok takon. Maksudnya kowe kaya aku mang lho, kowe tak kaya aku mang piye jajal? Jenengem sapa? Sendor. Lah ngono. Terus jawab. Lah kowe takon to sing bener to? Lah iya, jenengem sapa, Kim? Lho, lah wong wis ngerti ngono kok takon. Iya. Jenengem sapa? Rokim. Wis roh aku kok. Lho lah iya, tak kandhani. Dadi mbok takone. Lah sing takon iki kowe kok. Oh, ngetes kuping iki. Ngetes kuping. Iya. Sapa jenengem? Rokim. Omam di Rata gawa. treke bekecot tak. Kowe tak pacul ndiasem tak tanduri tebu malah kapok. Maksudnya kaya aku jawab. Kabupaten. Kabupaten Indonesia Jawa Tengah Kabupaten Blora ngono lho. Ah. Lho kok tak jawab aku kowe kok hahe. Oh aku toh. Ya Blora. Jenengem sapa? Rokim. Omam di. Blora. Neneng. Omahku saiki wis tak bangun. Neneng. Aku wingi tuku perumahan. Neneng. Kok Blora aku pindah Jawa Timur ning Tuban. Tuku perumahan aku wis urip ning kono dadi nek mergawe ngene iki ya ning Pati ya ning Tuban ya ning Blora wong pancene golek sandang pangan iki rekoso ya dilakoni kepenak ya dilakoni apa meneh dina iki ditanggap dulur-dulur pondoan seneng ati iso menyambung tali seduluran matur nuwun dulur-dulur pondoan rayem kelompok. Lha kowe iki kenapa? Sing takok silaturahmi seduluran iki sapa? Lah kene wong aku omong mbok takoni. Sing takok sapa wong aku mah? Lah ngene iki lho kowe iki mertandakno nek wong ora gelem bersyukur, Pak. Iya. Paribasane wong sing ora iso omong wae pengen iso omong. Lho kowe kok latihan bisu? Apa kowe pengen bisu? Sesuk nek mulai kandha mbok. Kandha piye? Mbok aku meh dibalekno ning weteng empake ngono. Lho, kowe mentolo balekno aku ning wetenge mbokku. Ya percaya nek kupingem pancen normal. Ning sejatine iki kupingem iki ndek mben kowe lahir iki gak nggawa kuping. Ora ana apa wong bayi lahir kok ora nggawa kuping? Kowe gak roh ceritane. Ceritane piye? Ceritane iki mboke waktu meteng kowe. Mbok meteng kowe ameh nglairno iku aku ndeleh silet ning ngisor kursi. Lah terus bareng ngeden silet kidaan kursi meletik mencolot terus nyiris kupingem sing kiwa. Lah nyatane aku kok duwe kuping kiwa. Tak silahno. Dia ini wonge kondo dor kupingke anakku sing mbok silah dibalekno ngono. Mosok kupingku silian, Pak? Silian gak percaya. Ora percaya aku kuping yo nggonku dhewe kok. Aku sing roh malah kowe lahir cenger gak nek kupinge tak adani kleru kuping sing ilang. Lah saiki buktine lho apa nek kupingku silian? Wong nyatane kupingku ya loro. Silian kepen roh carane ketaranane kuping silian karo gak? Lah ketaranane piye? Kabeh anggota badan utawa anggota tubuh nek ora nggone dhewe asline. Contone kaya kuping gak asline. Iki nek didemek krasa lara. Dadi nek kuping silian mesti krasa lara. Didemek krasa lara. Krasa lara mergo ora awake dhewe. Nah, tapi nggonku ki ra silian lho Pak, jajalan nek ora percaya. Bukti lho. Iki sing nyoteng pirang-pirang iki buktine engko nek bocahe ngerti utawa pas nonton CPTT mering CPT mering streaming
sepete bering, sepete mereng, semete rereng, streaming. nah iki iso. Dailah ku mbok silah kok. Streaming, nek nonton streaming piye? Berarti jek dinggo Rocky manake sendor ngono ya. Jajal lho iki lho ya. Jajal buktekno. Tes ya. Mosok kupingku silian. Ora buka. Gak. Ya iki terakhir asli sing sitok ya tengen tok iku. Iya piye? Aduh. Diamput iki Mergo silian iku krasa lara goblok. Lah wong terakhir mbok glandang ya ora lara. Ora sing glandang sapa lah. Jajal baleni pesan kas be. Lara ta gak? Gak. Lah iya nek iki. Aduh. Diamput lo arane ra umum iki. Oh, ben tenan ngrasane wong tua ya bisu kok akekane. Lah kupingku lah silian ra apa-apa, Pak. Tapi aku lah jarene dikandani mbokku. Iya. Mripatem lah yo silian nek, Pak. Iya nyilah mbam pas Ki mati. kepengen ngerti piye carane mripat silian karo gak. Galah. Wis go ngerti lah. Galah. Ku mripatem ki silian. Aku wis roh kok nek didemek lara iku silian aku wis roh masalahe. Galah. Engko paling urang nonton wurung ameh mbok culeke kok ono-ono ae. Jangkrik aku darah iso bales. Ala mbon tentekno. Lah iki lho, ora kagek geger. Iki ning gene Desa Pondoan, iki RW 1 utawa RW-ne mok siji tok RW 6. Heeh. Iki disengkuyung RT-ne loro, RT 1 karo RT loro. Luar biasa. Hebat ya, Pak. Tepuk tangan kanggo RW 6, RT 1, RW 2. Luar biasa. Pondoan kalau ngomong soal pagelaran utawa hiburan iki gudange. Terus sik. Oh, kualik Pak RT 6. Lho lah, ya aku gak entuk. Metune pira mange, Dek? Lho iki apa kok malah rembug togel iki lho. RT-ne 6, RW 1 6, karo RW loro. Dadi RT 1, RW-ne loro. RT-ne padha, beda RW. RW 1 karo RW 2 sing menyelenggarakan. Karo Orpex Community sing enom rukun sing tuwa demenan. Tuh kae. Lah iku aku lek macaku kleru sing pas ngisor. Bener nek ora tau mangan sekolahane. Orpex Community sing enom rukun sing tuwa dukung. Alhamdulillah. Iki apa slogane? Sunane mang loro lagune mang dileh duwike. Apa jalukane? Nek iki mang mbokku njaluke Madiun Ngawi. Mang bojo loro karo jambu alas. Dadi bojone loro perkara kloloten jambu alas. Iki apa? Apa iku jalukane? Iki Madiun Ngawi sitok-tok. Madiun Ngawi. Iki wong siji. Wong siji. Ngekei 50. 50. Panitia wong pirang-pirang njaluk 2 lagu kok mau 50. Jambu alas terus karo jeruk. Alah wong iki balik neh. Karo anu tape iki. Apa neh iki? Apa iku isine apa? Alah telo bosok engko apa rasah ben kene. Tape kok telo bosok. Lah terae telo bosok. Mudin Pondoan. Mudin. Den Mbak Mudin. Wong kok susah ra umum. Aku ora roh perkara susah. Perkarane apa? Lah panggung entek pirang-pirang kok. Tapi ngene saiki son gede-gedenan. Masa ya mikir panggung, wong saiki nek mikir panggung, mesti ya ora to, Pak. Nyatane wingi wis kelakon main 3 dina ya cerah, ceria. Ora sedih. Lah iki bareng metu kok sedih. Sedih wong bojone ning ngetan ndekne ning kulon. Mikir bojo nom. Kowe iki lak apa to gegerem ra karuan iki lho. Ndelok bose iki lho. Kluntrak-kluntrung nyakeni wong nganti awake kurune ra umum. Iki ketoke kok ana persoalan sing serius to. Niriki tandur sing dipangan tikus iku, Bos. Masa aku nek ketoprak ya ditanggap dulur Pondoan terus. Lah iya. Iki kok sedih menjane nek apa to? Biyen iki sowan rene iki ceria lho nalika campur sari, nalika ketoprak. Iya. Sowan yo ceria lah iki kok iso suwedi banget. Laku rono neh.
Lah ya wong gek panggung ora tau didak-idak kabeh lho ya Bos ya. Menjajali wong panggunge iki apik ta ora. Iya Bu wong gawe pirang-pirang puluh tahun ya mak ngingetno karo mari dhuwit takoni idak-idak kabeh. Rugi le sampean kuwi badan winginane. Lah ora mbok kei visit ora rugi. Ya Kowe piye iki sing mbok omongno wisit ae Pak. Ngono ku mbok dibatin. Tak wampleng diasem banku ngobos teko main dheke ngono. Malah rene bakul tambal ban sidane tak iseni pasir. Kok malah ngilang? Lha iku Lah ngene iki lho mbok rasani wisit malah kowe ngilang. perkara ngene kok dadi cilik leh gagal. Kok malah ambles. Lho ngaleh rene. Ada gendeng ya. Tak. Wong jenenge anak karo bapak winginane wis do badan wis do ngapura-ngapuronan. Halal bihalal. Halal bihalal. Tak jak sowan nok nggone pondoan. Lho, kok malah do geger, malah do tukar padu. Lho, trae seneng-seneng Bos, geger tukar padu golek dhuwit kok. Lah nek susah nangis ya ning kuburan nyekar. Iki piye lho, Bos? Malah ngono aku lho ndek nyekar kleru kuburane wong. Trae yo bento kowe iki. Lah wong nyekar arep bodo tiwas nyuwun sepura ya Pak. Aku salah luput njaluk sepura Pak urung iso mbagekno kowe wis mati. Aku kan keri bareng tak delok lho Bapak kok nangis ning kuburane wong ki sapa? Lah kok kleru kuburane Painah. Tan mong kuburane bapake iki sisae lho kok kleru iki wong gendeng iki. Lah ndekne kan urung roh Bos waktu iku Bos. Apa? Lah bapakku iku angger jam 12 awan, iku rak mesti dolan nang Painah. Jek urip. Iya dek waktu ijek urip. Lah nek menawa mayite jam 12 awan dolan rono ndak aku nyekar mesisan ning kono. Wong abene iku kuburane terus kruduk. Ana tek kuntil anak abene ngene. Ora ngono sih Pak, jane Painah iku apane bapakmu to? Demenane mbahmu. Oh layak. Dagelan delok jaran. Lah trai yo lek Bos, trai demenane maratuan Pak aku Dek Bos. Sing Pak Am di Tarjo iku dak demenan karo Painah iku di anak sitok iku. Lho sik, iku malah rembug demenan iki arep apa kowe? Demenan iku asam elek piye? Ya demenan iki ya elek kok mbok omongno. Demenan iki bahasa tenar, bahasa gaul. Demenan nek bahasa Indonesiane apa? Bahasa Indonesiane apa? Senang. Senangan. Lah iya Dek. Demenan mbok amo. Ketae wong kene do bahagia nek Pak aku demenan karo. Bener nek Habib lulusan Pondok Gajah ya. Di Bos Painah iku lho Bos. Godhong idul iku lho. Ora gagas. Lah iya iku lho. Buke. Lah iya. Ning ndi Mbak? Ana Dede. Ape Oh demenan. ngemikno putune sik. Mboten. Nggih. Wes jamar mancung dinupet. Lah iya Bos iku lho. Dulur pondoan. Mbok aja ngrembug kuwi. Ora koyo Aku sing paham. ana sing demenane terus tak pegat to. Lah mulane aku lah paham nek kowe gregeten perkara demenan. Mergo bojom dhewe didemeni kancan. Iki ketoke kok malah curhat. Loh. Lah apa tek dong guyu? Lah ngono ku apik apa ora? Yo apik ale demenan iku senengan dekne malah dipegat goblok. Ora dikei modal kon menggalakkan, malirah kita galakkan perdemenan se-Indonesia. Gawe kan komunitas, Bos. Komunitas demenan. Awak kok iso sing baku awake dhewe sowan mriki Wahyu Manggala halal bialan njajali sampean wong loro karo wong aku ayo do njaluk sepuro-sepuronan karo dulur. Nggih, pangapunten Bapak Ibu, mumpung ana dina apik sasi becik. Dalem sowan mriki. Ya sak dina apik jelas Bos wong tanggapan nek sing prei ya dina wasem ane ngono mesti. Toprak angger tanggapan ya dinane apik.
Badhe nderek halal halal. Ya aku wis ndredeg iki angger kok halal halal mesti ilate mbulet. Ora ngono saya omongane kok bulet terus jane kenapa? Tetep bulet ilate, tetep bulet wong kakean dicokot perawan. Alah layak. Iya. Kulino dicokot perawan omongane terus bulet. Lah ya mbuak pring muloh malah entuk pring lewegi ngono. Lah nek ngono nek kene ra cetha muni halal bihalal ya kok kowe jajalan. Halal halal. Bos. Wis to. Sik to meneng Mbak Yu le guyu nganti nguyah iki lho jane. Mulane ndekne iku manggone sing nggon krawang-krawang. Langsung mengisar. Langsung mengisar kok anggere kok banjir ono katutan ngono ya iku. Aku ndek mang roh nggawa pempes mesti toples kok wabes ngono kok. Badhe nderek halal halal. Halah. Hamalal bina wahalan. Hamalal bimal. Kowe kok ya tunggale. Nek kene dicokot perawan. Rawan. Kowe kok ya ora melu cetha jane kowe iki dicokot sapa? Wah ya bener kowe ngomong lah ya ora cetha. Ngene iki lho ilat angger kaken dicokot begenggeng gajah ya ngene iki. Lah terai aku pondok pesantren gajah. Lah wong muni hamalan bingalan. Halal binal. Halamalan bin. Ilatem jendrak. Lah padha ae ilatem. Kene Kakek dicokot banci. Halah wong edan. Masa aku dicokot banci. Lah wong muni apa Bos? Yang amen halal amen. Badhe badan. Badan. Halal bihalal. Ngono lho, Bol. Mugi dosa kula lan panjenengan dilebur dinten sae. Amin. Njaluk ngapura nek ana kekurangan, ana kekeliruane kula merga nok nggone pondokan ki padha karo keluarga. Keluarga ki ya, Mbak, nggih. Sugeng Riyadi. Padha karo lho ya Bos aja keluarga. Nggih. Ora keluarga malah ketoprak gratis mau biar ngono. Terus agol main terus ning kene wong keluarga dhewe ngono gak kapok. Aku tahu ngedekno ketoprak bangkrut kan perkara iku, Bos. Sing nanggap dulurku kabeh. Ayo kula ngaturaken Sugeng Riyadi njaluk ngapura nek ana kaluputan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Sepinten gedene kagungan kula nyuwun. Lho, ya Walah Gusti. Saya perasaanku wong wedok-wedok kedo bahagia iku lah kok ngono. Sampean nang niki Bos. Sugeng Riyadi njaluk ngapura nek ana kaluputan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku sing Jawa. Lah iya. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, terutama ibu-ibu, sepinten kagungane gadahan kula nyuwun dipun umbaraken. Kok malah mbok banyu mbok kon ngekom. Nggonmu iki jane gedhi tenan apa ora kok iso Sepinten-pinten gedene kagungan kula iku. ngomong ketawal nganti akhir ora toto blas. Mau lho Bos, kowe mang penitia lek. Sugeng Riyadi. Nyuwun ngapura yen ana kaluputan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sepinten gedene kagungan kula. Lah kok iso mbok walik kabeh kagungan. Salah iku. Aja kok sepinten gedene kagungan kula. Paringi lupute. Lah lupute iku dikatutno. Ya. Sepinten lupute kagungan gedene kagungan kula. Sepinten gedene lupute kagungan kula. Ah, wang ilmu ngene lho. Sepinten nyuwun kowe iki meneng sik. Aku nerono. Sepinten alah mbah Nerono ben iso apal. sepinten agenge nggene kula. Lho iki lah ya tunggal. Terus ngene, sepinten gedene agenge kula monggo dicepleske lawang mono. Nganggo liya. Wis kosong-kosong ngono ya, Bro. Angel kok. Ora muni sepinten gedene kagungan kula. Ora ngono. Sampeyan iki mang ketemu Ndara Ayu Sara Patmi apa ora? Harine mau ning kono lho, Bos, ning isor wit gedhe. Tangisan mbah apa mang aku gak mudeng malah mlayu-mlayu. Jane susahku iki perkara iki. Lah kok susah?
Lho, Ndoro Ayu sorop tapat. Sorop Patmi. Aja Painah itu menane Pak aku. Sorop Patmi. Sorop Patmi kira lagi ae kapedotan tresno karo Jeng Pangeran Damar Wulan. Lah, iki kowe layak mau digudak minak jinggo. Lho, Syah, kowe yo edian. Lah kene jare Damar apa? Sorop Patmi kok kepedotan karo Damar Wulan. Iku nek malah dibudak minak jinggo. Lah Damar Wulan apa ora musuhi minak jinggo? Lho aja minak jinggo tapi lakone ku wong cak goblok iku piye? Lah dora mending lakone domuni. Lah iki lakone apa? Mbah. Ndoro Ayu Saropatmi lagi ae dipedhotno tresno karo Darmawangsa. Lah. Isane ketemu kowe karo aku kon sabiyantu ben Ndoro Darmawangsa iso balik meneh karo Saropatmi. Carane kepiye? Kandhane bapake kon melu barang kentrung. Nek kene gak ana turi lho, Bos. Golek entung ning kene ning ndi? Mosok Yahmene kok mangan entung? Alah yo. Barang kentrung kok entung. Barang apa? Kentrung. Lah kok jare mangan entung? Lho, sing muni entungi kowe kok. Lho. Iya. Aku mangan entung. Lho barang kentrung. Ya, ayo kok do barang kentrung. Sampean wong loro ki tak goleki. Leh ku goleki wis macem-macem lho iki mang teko ngendi-ngendi lho. Kok ndi ae, Bos? Mubeng goleki sampean ora ketemu malah do nang kene, malah do tukar padu. Lah mubeng iki kencengen. Lah goleki kok mubeng ning nggon ya kemeng ndase nganggur wong. Golek iki rono apa nang ndi? Wis iso ora sampean barang kentrung. Wis iso ora, Pak? Apa? Kentrung. Akeh ndungu iki kok. Oh alah. Kentrung iku apa? Ya padha nek ngono. Nah, tak warai. Nah. Iki mergo melu lakon ora ketang jalukan sedelok tak lakonane. Bariku engko lagi nuruti panyuwunan. Wis meneng ae ah. Wong malah do nyanyi dhewe. Ya. Ya. Ki do latihan delok terus dondang nyanyi. Bu sinten sing duwe lara dredeg utawi paru-paru niki lek kapsul. Ngawur kapsul sakmono gedene terus sing nguntal sapa? Lha malah ana brodrek barang. Iki jenenge jedor. Yo. Ayo milih. Milih sing ndi? Lu ngene yo mbok kei blangkon iku. Lah iku mata padaki sirahe Bapak. Ya. Ya kowe gandeng Sat milih iki. Engko nek aku ngomong amiwiti nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru. Kowe jawab apa? Nggih purun. Nggih purun. Oke. Aku sing ndi, Bos? Kowe iki lho. Milih yo. Ya kowe sing iki lho, Bos, sing cilik aku tak sing gedhi lah. Sake aku. Ya. Kowe kok yo ngerti nek kene selerane cilik-cilik ta, Pak? Ya aku kan selera aku gudi-gudi. Layak mbokku lemune ra umum. Ya. Loh, Bos. Amiwiti. Lah apa kowe linggih? Loh. Lah sing kepenak kok. Lah aku gak linggih. Lah iki yo. Mah. Wong bukan. Iku kursiku gak anu lho, Bos, gak padha karo iku. Lah kok saged. Jajali nek ora percaya. Lho iku rada bolong lha iku. Delok, iku cilik, Bos, iku gegeden. Cilik. Iya. Padha Mas. Sing njang radakno rene aben ketok padang. Oh iya padha ya, Bos, wis kene linggih kono aku tak kene lah. Ndang linggih kono. Sambar gelap. Selawase urip rong tau urip. Iku ketua Ibu Kongkon. Nek ra ngono ora gelem tak men. Ayo dhek jiwono kursi nak suwawat ndasku. Lah nek ngene iki rak madakno kursi gen ketok padang terus dideleh kene. Ah, ngene lho, Mas. Makasih. Melase. Bareng Mbok Kongkon melase. Saya ubur-ubur ikan lele. Makasih ya, Le. Wis lah. Wong kursi ya.
Wong aku liyane kursi tak wenehno kok. Iya aja nek kok kursi bojo dikekno. Ami witi nyambut damel kentrung wonten dalu punika, kentrung gaya baru. Lah sumangga. Iku nggonku, Cuk. Lho, iya, aku mang piye? Kowe masak mbokem gak krasa? Ana apa? Nggih purun Milik kuwe. Oh iya Lah sumangga iku keke pakmu. Wah, iya lali Pak, sorry. Nggih purun. Lah ngono. Lah kowe Lha iki aku ning kene. sampean iku nggih purun kene anakmu kowe terus sumangga. Dak aku ah, Bos. Lah iya. Lah kok mbonggo? Aku ah. Kowe sik Kentrung gaya baru. Nggih purun. Ah, sumangga. Dados. Ngono ta? Wes ngono tok. Lha iki dienggo apa? Sing roh lakon iki ndak sapa lah yo. Iya. Nek bariku sampean terus tak tung dedetung tak tung dedetung tak dlang gentung terus kowe dor. Biasa. Oke. Kok biasa? Biasa ngedor. Ya. Oke, siap. Ambiwiti nyambut damel kentrung wonten dalu punika kentrung gaya baru. Nggih purun. Ah, sumangga. Tak tung dedetung tak tung dedetung tak dang gentung. Dar. Masuk. Ana ban pecah meneh. Dar. Wah iki mesti Rezeki rezeki teko. Mak jedor. kok mak jedor terus to Pak? Isu-isu ban kumbledhos. Maksudnya Iya, Bos. Piye to? Ketoke salah. Katokem. Katok mendring. Sapa pengen pesen kalau sini? Lah sampean menungso iki sing digu apane? omongane Sampean nek marahi mang piye? nek bar aku dados terus takon tak tung dedetung tak tung dedetung tak dlang gedung kowe. Dor. Lah iya apa? Cangkem. Ora nganggo nuthuk. Tabohi. Oh nganggo iki. Ya, Oke. kentrung gaya baru. Nggih purun. Ah semangga. Dados Kayak iki iso tenan aku gak yakin blas aku. Ape Pak. Kebanteren. apik cucuke pundi amik. Ya oke ya. Banteren. Sing guritare gak ndungu. Mulane tak banter ben ndungu kabeh. Kentrung gaya baru. Nggih purun. Ah sumangga. Dados Aja banter. Ana kok lara. iya mbok ra temi sakit. Mbok ra temi Muga-muga ndang sehat. Amin. Mirsani nang ndi. Nggih, pengset. Nek wis iku terus dlang dentak tung dertung tetung tak tung dentung tak ding tak ding tak ding Sah. Tenan. Kecangkem apik ngono. Lapang nek barang. iki nganggo gam anu iki. Ayo jajal. Kayak baru. Ayo. Yo, Sumangga. dados.
Males. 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 Sing nggo tutuk mang apa, Pak? Cedol. Suarane macet tak mah gak krungu kowe. Gak. Iku sirahku, Pak. Sirahmu? Mah, tok ini mah. Lho kok bareng wong edan iki. Tapi wis bisa ta? Bisa. Tapi wis bener. Nah, nyanyi. Oke. Ya. Jawane akeh masalah. Akeh. Karo mongko barang kuntrung. Panitia njaluk bojo loro. Bojo loro jambu alas. Nah, karo ibu mang njaluk stasiun mari. Siapa, Bu? Stasiun Ngawi. nah, karo mbokku Ratemi sing mirsani ning omah njaluke 10.8, tapi 10.8 gak usah. Sesuk ae. Mergo dongaku tetep muga-muga terkabulkan. Mbok Mbak Ratemi tetep sehat. Oh nggih, dan khusus karo petani kene, Bos. Ya didongakno muga-muga panenan tahun ngarep insyaallah bakal sukses selalu. Amin Allahumma. Nek kepengin sawahe niku mboten dipangan tikus, carane, Bu. Carane pripun? Nek jaga umpamane sawahe jenengan ning etan kali, ampun sepisan-pisan jaga sawah ning kulon kali. Pangan tikus. Anti kok ya, Bas. Ya apa sih, Mas? Ayo. Apa?